Terus kan kok nek ora iso anu tukang sing anyar lho. Ora iso iki. Sik kaya ngono kuwi meneh ora nganu lho, ora beda lho. Mati ya. Wah, Nonton apa, Pak? aku bang Bu. Rame Bu. Alah, ya nek kok yo. Iki nganu, akal arisan kae lek dicinteni. Oh iya. Iki turun dicaske. Oh iya. Aja lali yo. Muka Iya. tak nggo drakor ya. Ya. Tak tinggal ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Seru ya. Kayak dia kopi ya. Sip banget. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wila, lu rampung ki balik. Rong ya, Wis ganti neh. Ora kira wis bubar iki seru-serune iki. Menit akhir iki perpanjangan ya. Pak, ndi? HP-ne mau. HP sing ndi? HP sik tak kon cas kemal lho. Waduh. Iya ya, aku kan bisa HP ya. Nah, ndi nganu dadi cas ora? Nanti ya mau ya. Kok rano? Kamu tinggal ngendirek wi to, tak nggo ngono ki jame. Iki mau mosok. Waduh, ngajar kulkas bukan. Bu. Nah, kok njero kulkas piye to iki? Waduh, kok Bu. Wah, Ah, rusak iki. Coba tepe. Pan kok nek ora iso anu tukang sing anyar lho. ora iso iki. Sik kaya ngono kuwi meneh ora nganu lho, ora beda lho. Mati ya. Wah, kok Ah, tombok drakor malah. HP iki. Wow, HP. Kuwi kan iso sesuk ndelok iki wis jame kok. Nganggo HP sing jenis wae. Soale kita tekok nang servisane wae sing biasane. Jan kuwi Ya lali ya Bapak. Soalnya tombok HP iki.